Putri rentes menggah atur panampi saking Bapak Widodo Siswa Sudarmo lumantar penyanipun Bapak Tulus Rajo SPD yang salajengipun sang para tamu keparenga hanya kecakan angin sami jejagungan sinambi midhangetaken ungeling pangrebo swara saking kaset mugi-mugi kita tindakaken kanthi mardu mardikaning penggalih sumangga.
Katur dumateng saring para tamu Kasra Putri ingkang badhe ngesaken dipun pundhut gambaripun kaliyan risang pinanganten sekalian ingkang angka sepindhah saking keluarga Bapak Suyanto sekalian. Wekdal kita aturaken sumangga.
Sangya Prabu Kawsara Putri kita badhe nglajengaken gotra wacana candhaipun nun inggih saking paringipun Bapak Widodo Siswa Sudarma kinten ngaturaken mangayu dumateng rawuhipun saking para tamu Kawsara Putri nyuwun gunanipun putrinipun Bobo Haji Ngadimin ingkang minangka sulisarita saking Bapak Widodo Siswa Sudarma wonten sak jumenengipun Bapak Haji Ngadimin jinajaran panjenenganipun Bapak Sukino lan kaping kalih Bapak Maryono sumangga nun sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh sepuh ingkang satu pinundi, para prayagung pampating praja ingkang tetus tepa tuladaning kawula tasih ingkang satu kinurmatan, para tamu kakung saha putri ingkang tansah kawula hormati, mboten katalumpen dumateng para mdha taruna ingkang tansah kawula tresnani. Saderengipun kala lajeng matur wonten ngarsanipun para pinisepuh sepuh dalasan para tamu kakung saha putri langkung rumiyin mriki kala nyuwun pangapunten hamba bilih kala nyiket anggen panjenengan sami imbal pandikan so ngadeg wonten ngajengipun para pinisepuh sesepuh mboten karana ngiraing kasusilan kula dumateng panjenengan inggih namung kangge ngrancakaken menggah menapa ingkang perlu katuraken wonten ing rikala lenggahan menika. Dening mriki kawula matur minangkani menggah menapa ingkang dados satur panjun saking pinanipun Bapak so Ibu Widodo saperlu ngaturaken menggah menapa ingkang dados kaigatosanipun wonten ing rikala lenggahan menika awit panjenenganipun boten kadung mungkin matur piyambak wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh dalasan para tamu kakung saha putri karana raos bombong bebek piraning panggalih nampi kramanipun para tamu sedayanipun. Pramila kawula ingkang saperlu hangantaraken. Dene langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kalau dherekaken tansah ngunjukaken raos puji sopan dan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring barokah hidayah so inayah dhateng kula panjenengan sedaya. Katiti wonten ing rikala lenggahan menika kula panjenengan sedaya saged makempal silaturahim wonten papan menika kanthi kebaing kawilujengan. Para tamu kakung saha putri kinurmatan, menggah menapa ingkang dados kapurwanipun pinyenipun Bapak Widodo dalasan Ibu wonten ing siang menika panjenenganipun nampi pisuwanipun temanten kalih so nampi kerawanipun penyanipun Bapak Suyanto dalasan Ibu lan sedaya kluwangsanipun anggenipun masrahaken temanten kalih wonten ing siang menika. Dene menggah menapa ingkang dados kersanipun panjenenganipun Bapak Widodo dalasan Ibu anggenipun ngentasaken pitulus anjodohaken putra-putranipun ingkang nomapun Bagus Anton Widi Aprianto AMD ingkang dawuh kaliyan Roro Ayu Ari Widya Ningsih sarjana teknik putra putrinipun panjenenganipun Bapak Suyanto sekalian Ibu dene japaningkah sampun kalampahan kala dinten Minggu Surya kaping 6 Mei taun 2007 tabuh 9 langkung 3 dasa enjang wonten ing Dukuh Mbarpan Kulon Desa Mbarpan Kecamatan Cawas. Dene ing siang menika nyenipun Bapak Widodo sekalian ngrawuhaken dhateng para tamu kakung saha putri estu mboten sanes nyuwun doa pangestu panjenengan sedaya. Mugi anggenipun hanjodohaken putra-putranipun sekala wau mangke dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang saged kasembadan menggah menapa ingkang dados sedya saha cita-citanipun saengga samangke ambo anggenipun bebrayanan menika kala wau nuwuhaken satunggalipun tandhaning katresnan inggih menika putra sae putra kakung napa putri
Mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya barokahipun saking pangeran kang maha kuwaos dados putra ingkang saleh salehah ingkang tansah purun manembah dumateng ngarsanipun pangeran miturut kapitadosanipun ingkang ugi tansah ngabekti dhateng tiyang aspuhipun kalih dhateng eyang-eyangipun sae dumateng sanak kadang tangga tepalih lan ugi klajenganipun mangke tansah migunani dumateng nusa bangsa nagari dalasan agami amin. Para tamu kakung sapereng kehormatan ugi mriki mboten kasupen biyenipun Bapak Widodo sekalian tinianginipun mahargya dhaipun tetangan kalih wonten ing siang menika estu menawi mboten pikantuk pambiyantunipun saya menika pambiyantu ingkang arupi penggalian iku pratikel bondo donya pambiyantu saking para sanak kadang tangga tepalih langkung-langkung ki saking para tamu kakung putri para kanemanipun saengga kanthi pambiyantu panjenengan sedaya handatosaken rancak saha ngempeng ingkang dados karepotanipun biyenipun Bapak Widodo sekalian. Tangih biyenipun saged caos piwales menggah menapa ingkang dados pambiyantu panjenengan sedaya mboten sanes hanamung ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan kanthi panyuwun mugi sedaya kesaenan pinten tansah pinaringan piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dening klajenganipun ugi mboten kasupen biyenipun Bapak Widodo sekalian. Dene ambek blanggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya wonten ing siang menika. Estu dangu-dangu saderengipun sampun karantam katata kanthi prayogi. Ewa semanten tupamaing damel wonten ing siang menika. Tasih kathah kujiwanipun. Saya menika hanginipun para among rawuh hanginipun nampi kerawan panjenengan sedaya. Hanginipun ugi mapanaken papan palenggahan. Mbok bilih ing wekdal menika kapapanaken wonten ing Bali Desa Mbarpan lan ugi anggenipun caos pangurmat dhateng panjenengan sedaya ingkang arupi sugata ingkang katuraken dhateng para tamu kakung putri. Sedaya kula wiwit saking semanten kemampuanipun jenipun Bapak Widodo sekalian. Pramila mesti kathah kekiranganipun lan mbok bilih kirang ngrenani dhateng penggalih panjenengan sedaya jenipun Bapak Widodo sekalian tansah nyuwun agenging samudra pangaksami. Ewa semanten panjenengan sedaya para tamu kakung putri tasih kasuwun hanya kecanenggahan ngantos ing sak cekapipun paripurnaning pawiwahan wonten ing siang menika sinambi kalian mbok bilih yenipun Bapak Widodo samangke tasih caos pangurmat dhateng panjenengan sedaya ingkang arupi sugata panjenengan sedaya kasuwun hangrapi kanthi raos mardu martikaning panggalih. Mbok bilih sekedhik ingkang kula aturaken minangkani munggah menapa ingkang dados atur panyuwun saking pinanipun Bapak Widodo sekalian sepidah malih kanthi kerawan panjenengan sedaya estu pinanipun Bapak Widodo sekalian rumaos bingah bombong bebek ing klajenganipun panjenengan sedaya kasuwun hanya kecanenggahan ngantos ing sakcekapipun pahargyan wonten ing siang menika. Mekaten ingkang saged kula aturaken dene kawula ingkang hamakili saking pinanipun Bapak Widodo sekalian kathah kekiranganipun awit kawula ngrumaosi bilih manungsa limrah mboten lepat saking sedaya salah ing mriki kawula tansah nyuwun agenging samudra pangaksami. Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Sangiring para tamu kakung putri terang gamblang wijang wijiling pangandika sang atur pambagharja kunjuk sanging para tamu kakung putri. Mekaten mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kenikmatan dumateng kita sami. Ing salajengipun wekdal kita ginakaken kagem jumene sawetawis sinambi ngrantos ungeling gedhe-gedhing saking pita swara. Ing wasana sumangga nun.
Nyuwun pangapunten saking para tamu. Sasana potret keluarga kita lajengaken. Samenika saking keluarga panjenenganipun Bapak Widodo Siswa Sudarmo. Ing wasana wekdal sawetipun kita aturaken sumangga.
nantang dan con ongi boyo pantes angkung Sanggening Muratamka Suraputri Kameno ing budi Gotra wacana salajengipun awit saking paringipun Bapa Widodo Siswa Sudarma panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Tajuddin kaparingan wasana supados hangaturaken tasyakuran wal hikmatul urus ing sang menika. Awit saking menika kunjuk dumateng Bapak Haji Muhammad Tajuddin wekdal sawetahipun kita aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil fattahil alim alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah al-wahidul hakim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ar-raufur rahim. Amma ba'du, qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja
litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek sedaya kemawon ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kita dipun mulyakaken dening Allah kanthi agami Islam. Kita dipun tedahaken ngangge Al-Qur'an. Kados wonten ing ayat ingkang sampun kula aturaken ing ajeng, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Temen ingsun wis nyiptake menungsa kuwi ana ing sak becik-becike bentuk utawi sak api-apike titah. Awit saking menika kita dipun emotaken dening Allah Subhanahu wa taala kados wonten ing pelajaran ing siang menika. Ngantos menungso niku awale terhormat, dihormati, mila nganten ing siang menika dipun emotaken ugi. Dihormati, dipanggonke nggon khusus, terkadang menawi rawuhipun mawon anggone dilampahke bersama. Niku mawon terkadang tamune kon ngadeg kabeh. Mergone napa ngemutke bilih menungso niku janipun terhormat. Amargi anggenipun Allah nyiptake pertama kali wonten swarga yang dihormati. Ngantos Allah merintahke dateng para malaikat kemawon usjudu li Adama. Padha sujuda sira kabeh marang Adam, manusia terhormat. Fasajadu illa iblis, kabeh padha sujud malaikat-malaikat wau kejaba sing jenenge iblis. Napa iblis mboten gelem sujud? Mergo iblis dhewe mboten terhormat. Sombong niku mboten terhormat. Rumangsa luweh. Nah, kita dipun emotaken wonten ing ayat menika kangge Mas Anton, Mbak Ari, jenengan dipun emotaken bilih kedadosan kula penan sami awal mulanipun menika terhormat. Lan menawi panjenengan berdua secara khusus kepingin wangsul dateng panggenan terhormat ten swarga, jenengan ugi ngatos-atos. Harus merasa terhormat dulu. Ngangge perasaan, ngangge keyakinan bilih kula menan sami terhormat itu merupakan poin awal keyakinan manusia, keyakinan kita sami bilih kita menika awal mulanipun terhormat. Carane tetap terhormat kados Allah ngemutaken fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Nalikanipun Adam, Hawa lan iblis dipun usir saking swarga, dipun tumurunaken dhateng bumi, Allah berpesan yen mengko tumeka marang sira pituduh saka aku
Sapa wonge mengikuti pituduhku ora bakal sesat, ora bakal cilaka. Kecelakaan manusia, sesate menungso menawi mboten ngagem pitedhahipun Allah. Awit saking menika kula aturi ngemut-emut kados ingkang sampun kula aturaken nalika jenengan dipun resmekaken nalika nikah. Bilih keluarga panjenengan terutama Mas Anton yang miturut ngendikanipun Allah kalau menjadi hamba-hamba Allah yang disebut ibadur rahman sing gesangipun niku namung kepengin ngumawula dhateng Allah ingkang Maha Murah, amargi meyakini kehidupan menika namung amargi mirahipun Allah, amargi wontenipun mirahipun Allah. Mila menawi kula menawi sami ngakeni Allah niku Maha Pemurah, kita ngangge aturanipun Allah lan kita badhe dipun murai Allah terus. Inggih menika anggenipun tujuan, anggenipun mewujudkan tujuan nikahipun kados ingkang selalu dibaca oleh hamba-hamba Allah yang Maha Pemurah. Wa yaquluna Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Konsepipun menika selalu mohon kepada Allah, selalu meminta murahipun Allah supados tetep dipun jaga kemuliaanipun wonten ing pribadinipun, keluarganipun, keluarga besaripun. Caranipun inggih menika selalu mohon kepada Allah. Ya Allah, Rabb kita sedaya, panjenengan paring dhateng kita sedaya niki istri-istri, dzurriyyah, anak keturunan ingkang dadosaken ngresepipun ati, ingkang menjadikan penyejuk mata. Penyejuk mata wonten niku inggih menika nek disawang nyenengke merga nindakake amal soleh, nek disawang niku nindakake ketaatan dhateng Allah menika ingkang dadosaken penyejuk hatinipun hamba-hamba Allah yang Maha Pemurah.